Kakang Semar jebule sing kleru Baladewa, sing luput Baladewa. Aku ngrewangi kok ngrewangi karo Yayi Prabu Duryudana, ratu sing tumindake angkara murka. Tumindake sing serakah, jebul Duryudana ku tumindake ora becik. Aku yen to kaya ngene kuwi ndodho kalumputanku. Aku sing salah, aku sing kleru, Kakang. Mula Kakang Semar kondang ora jagat raya bakal bangun kayangan, aku saguh sebiyantu apa to sing dadi wekase Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan. Kula mboten badhe nyuwun sumbangan sinten-sinten. Awit Semar bangun kayangan iku sing kula bangun nggih kayangan kula kiyambak, pribadi kula kiyambak, lagak lagu muna-muni sak ben-dinten niku kula bangun ngoten. Malah kula meling kalih panjenengan, tumindak panjenengan mang bangun kiyambak wiwit dinten menika nglakoni tapa sabar. Wong sabar iku kekasih Gusti ngoten. Sampean mang sabar narima eling do eling menawi panjenengan menika kagungan sesembahan kaliyan Gusti. Jiwa raga panjenengan mang bangun kersane kados Semar kula niki. Ya Kakang Semar apa to sing dadi ucape Kakang Badranaya bisa dadi sarana Baladewa tumindak ingkang becik, Baladewa tumindak ingkang apik. Kakang Semar wis bisa kelakon ambangun kahyuangan, bangun jiwa, bangun raga. Anyembuh marang panjenengane Bapak Kason Grogolan wis bisa mbangun jiwa, bangun raga. Tumindak kang becik, tumindak kang apik. Lan nyembuh marang kula warga ing dusun Grogolan kene kabeh ya Kakang nggih. Kula Semar pinangka saking nggih ketuane rombongan mbok beli wonten lepat pun pangapunten. Ndara Werkudara enten musuh nika mang-mangsole Gus. Kula aturi lenggah wonten Karang Kadepa. Muga parisukma nyuwun dumateng ngarsane Bathara. Iya, Kakang. Jebul bener apa to sing dadi pangandikane Koko Prabu Duryudana Malendra Ngastina. Jebul wong Pandhawa ki wengis. Wong Pandhawa ki wong pinter-pinter. Nyatane Kurawa arep gayuh apa bae ora bisa kelakon. Malah para Pandhawa sing kelakon gegayuhane bisa kasembatan apa to sing dadi kekarepane. Nyatane Semar Badranaya bangun kayangan, bangun jiwa, bangun raga wis bisa kelakon. Wong Pandhawa, wong Pandhawa, tandingana Gardapati duta saka negara Ngastina, negara Ngamarta bakal tak obrak-abrik. Mencorom dadan sateba jempare sapa kowe? Raja Muda. Pregontane Raden Gatotkaca. Gatotkaca dasar para nyata. Ora nrimake lawan para Pandhawa wekas